disani karo dewa sing wis kelangan kawasitan. Para Jawa padha sir buta iki. Ana godhong iki. Sembari ku kadang. Ono pangabaran ku padha. Tumikun sangkang sinwangit kelap-kelap katon lirikin sanging sang maweh gandrung dudu karepe di para Jawa padha murak marik bubar marga kalah kelawan Barahala iki Cundemanik Tandana. Iki Cundemanik gamaning Bathara Guru. Ya. Cundemanik kowe gaman kang titen. Iso mbedake bener lan luput. Yen bentakku luput tumawa marang dadaku. Yen aku bener kuwi marang aku bosok bidormu.
Terus pundi ya Guru? Kakang Narada wonten kelokan para Jawata sami kasoran lebet pusaka kula Cundamanik mboten tumama kepara sangsiya giris pangwonipun Baraha menika Kakang. Terus pundi Kakang Narada? Oh ngaten. Saking pemanggih kula inggih saged nyirep brawanganipun Baraha menika namung para Pandhawa Adi Guru. Para Pandhawa inggih menawi ngaten ulun kedah njegur Kawah Candra Dimuka minta sala dhumateng Pandhawa Kakang. Langgih no. Mongko sinten ingkang jegur Candra Dimuka menika titah ingkang dosa Kakang. Lah kanten sumangga Adi Guru kados pundi? Yen kepengin slamet kayangane nggih kedah minta sala dhateng Pandhawa. Nang yen wedi diarani dosa, awan kabeh saiki dadi salang-walang. Pripun? Waduh Kakang. Kawah Candra Dimuka ora suwe bosmu ndang nyemplung rono. Yen bosmu kae dosa, kuwi aja nganti adem. Nek nganti kuwi adem, tak sat kidhe lendutmu. Kakang Rada. Terus pundi Adi Guru? Kemutuk geni ning Kawah Candra Dimuka. Ha nggih kemutuk wong geni kok. Nang ngerjani hutan. Geni niku mesti ngoten niku mangkatalak ngoten niku. Terus pundi Kakang Narada? Ulun jegur madhaning kawah. Badhe nang penandang. Ampun sangguru iki Adi Guru. Nek wani aja wedi, nek wedi aja wani-wani. Nyemplung dhewe aku ora melu-melu.
Duh para putraning wang Siraya hardeng driya Sayoga kang darana sun anembang Sundari iki taos pandhakake para putraku Pandhawa ingkang padha suwan marang Kawah Candra Dimuka sungkem kula kunjuk Kanjeng Rama Prabu saha Kanjeng Ibu Madrim sembah kula kunjuk Rama saha Ibu bektila kunjuk Rama sembah kula kunjuk Kanjeng Rama Pandhu bapakku Madrim ibuku sembahku sungkem marang Pandhu bapakku Madrim ibuku iya nggih kabeh tutan ingsun tampa bekti mungkuluk padha sajarwa kepiye nalane dene kita padha semusul marang pun bapa iki nggih Pandhawa Pandhu bapakku mulane aku teka kene sabab aku nampa paukuman saka Bathara Guru nampa paukuman luputmu apa Werkudara aku diliputake jalaran wani gelar kawruh panunggal kawruh wong urip tekane temen nggih ing atase kawruh becik ginelar teka diliputake dening Bathara Guru kula pancen jamane lagi kaya ngono kuwi Pandhu bapakku iki pancen jaman kang ngumurake wong bener dianggep luput wong temen digawe cidra mulo tinimbang urip ana donya rasaku mung dipaksa kudu nyemurupi kahanan kang ora adil lalu wong aku sak kadang melu Pandhu bapakku ana kene wae durung titiwancine ya nggih ngambah ing kene kena ning kudu nganggo dalaning pati ora bisa mapan ana tanpa nggawa raga nggih mengkono iya nyatane iki bisa sira bisa mrene iki amarga saka keparinging pulun Bathara Guru Bratasena yen ngono Bathara Guru iki ya klebu nyelewengke wewenange meneh mbok menawa mengkono kula nadyan besok sira sakadang wis kapundhut dening Gusti kang nyipta jagat uga durung mesti bisa kumpul marang pun bapa lan ibu iki ya nggih sebab kabeh menungso mau bakal ngunduh marang tandurane dhewe-dhewe nggih Bratasena dhuwur para suteng ulun den padha amarsudi Udyarjo Sucarno Sopadito Nistanya Prataning Bathara Guru Pardoning daya pijar kaluluh lecarna wartayan kaya gumning wana menika pukulun Bathara Guru ingkang rawuh wonten ing madaning kawah iya nggih pandulun ingkang praptana kene wonten wigatos ingkang pundi pun Pandhu Cemadong dawuh pukulun sumurupa kangge Pandhu
Wektu iki Kanywangan njunggiring Salaka geger awit saka pangamuking Brahala kang gegirisi njaluk panguwasa Kanywangan njunggiring Salaka nganti para Jawata ora kuwagang nrenggalangi awit saka rigening Kakang Narada katone ya mung para Pandhawa ingkang bisa nyirep dawuh iki ya nggih Pandhu. Mula kang mengkono ulun bakal mundhut marang Pandhawa. Saiki uga ulun tas saka ing kene lan ulun paringi pangapura kabeh ing klupetaning Pandhawa nggih Pandhu. Kepriye Werkudara? Aku wis kerasan ana kene. Kulun pun bapa mau paring dawuh durung titiwancine. Apa sira ora percaya marang dawuhing pun bapa nggih Bratasena? Dupi gonjang-ganjing langit kelap-kelapaton lirikin sanging sang maweh gandrung prataning Kyai Sembarang. Pondo Pancawara swaring bumi langit sedheringkang harga kadya ngestrenana Bathara Guru iki Kakang Ismaya. Ya aku pancen niat ngadepi kowe Manikmaya. Guru yen nitik saka tembungmu sing unine kowe menehi pangapura marang Pandhawa kuwi mau mertelakake menawa gagari Kanywangan mau jebul durung bisa ngelingke tumindakmu kang salah kuwi Manikmaya. Yen pancen kowe kuwi dewa isih duwe rasa pangrasa kudune isin kowe ngucap kaya ngono kuwi. Sing salah dudu Pandhawa, sing salah kuwi ya dapurmu dhewe iki Manikmaya. Kowe mbok aja banget olehmu nyalah gunake wewenangmu Dumeh kowe lagi nyekel panguwasa kok terus dienggo perwasa wong sing tanpa dosa Bathara Guru. Ing atase Werkudara kuwi ndandani jiwa kani medhar kawruh rasa jati ya kawruh panunggal ya sangkan paran. Lah kok malah tok anggap mbukak wadine dewa iki piye? Kuwi wadi sing endi Ati sing ndi? Ora dewa pengung ora kuwi. Barang becik dianggap wadi. Barang demen karo Durga ora dianggap wadi piye. Buta wedok kok grumut pirang-pirang dina. Nganti rusak tumindakmu. Kowe lali aku iki dewa le. Le, Ru. Kowe iki adikku. Pira bara kowe matur nuwun karo Werkudara sebab ora ketang plungsu-plungsu dheweke wis meludu. Ngrewangi dewa ndandani jiwane menungso supaya tansah eling marang dalan sing bener. Bathara Guru, yen olehmu dadi pemimpin dewa, mongko cak-cakamu isih kaya ngono kuwi. Isih seneng nyalahgunake wewenang, aja njagake yen kayangamu kuwi bisa tentrem. Kowe dadi dewa kuwi aja sistem pamilih Ru. Nek ora grupmu ora tok ayomi kuwi aja. Kudune titah kabeh iki tok ayomi. Ben kabeh bisa ngrasake yen rumangsa duwe dewa sing tukang ngayomi, ngerti? Yen kowe ora ndang ngrumangsani kluputanmu, aja jagake kowe bakal langgeng olehmu dadi dewa. Wong dewa kuwi dudu Gusti Allah, dudu sing nyipta jagat. Mudeng cekahe aku ora trima, aku arep gugat karo dewa sing cak dhuwurmu. Aduh Kakang